sisir kidul oleh Wasdini Ratu ndelok ombak nabrak karang dilukis dadi wujude batik diarani batik parang. Iya. Kula nek nanggone Trah Mataram batik parang iki batik sing sakral. Iya. Tapi dadi nggo jamilan. Iya. Bu wasat-wasat ning patar. Iya. Ngono ya, Pak. Sawise ana perjanjian Giyanti 1755 memisah utawa memilah maro negara Mataram iki dadi loro, Surakarta lan Ngayogyakarta. Iya. Sing digawa, sing diparo kuwi ning Yoja, digawa ning Yoja patang perkara. Siji busana, loro basa, telu pusaka, papat budaya. Iya. Mula nek kene iki nek manut perjanjian Trimuli ya kene iki melune Surakarta. Ning iwa semono dijupuk saka Matarame kene njupuk Gagrag Mataraman. Iya. Ngono ya, Pak. Mula wis petani Sultan Agung rikala semono. Sultan Agung kuwi gandrung kapirangi karo piwulang agama Islam. Mula banjur Sultan Agung kuwi mengkonversi antarane Hijriyah karo Mataram kuno dadi penanggalan Sultan Agungan utawa tanggalan Jawa Almenak Gede. Iya. Kula nek muni ngomong nganggo tanggal dadi Jawa. Nek muni Surya iki berarti kaping tanggal piro iki? Misale Natal Surya kaping 20 Desember iki nganggo Surya. Sebab Surya kuwi taun Masehi hitungane srengenge. Nek tanggal iki nganggo bulan hitungane Jawa. Wis dikonversi karo Jeng Sultan Agung Jawa karo pengaruh Hijriyah. Iya. Mula banjur ana sasi 12 Windu 8 dina 7 pasaran 5 diwujudke wujude golong. Golong 5, golong 7, golong 8, golong 12. Ana taun jil, ana taun dal, ana taun iki sing bener iki apa iki. Nah, menika. Saben-saben taun Kanjeng Sultan Agung menika tansah memulai bulanipun utawi hajat dalemipun kaya tuntunane agama ning kraton diarani grebeg. Mataram iki grebege ana Safar, ana Mulud, ana Rejeb, ana iki. Ha nek ning desa-desa kaya ngene iki diarani merti nek cara gedene grebeg, nek cara ning desa diarani merti. Iya. Upamane nek nggon aku nek merti iki Safar. Mergo injen kraton Mataram kono setiap grebeg Safar. Untuk memperingati peristiwa agung di bulan Safar diarani Rebu Pungkasan. Ana sing Dul Kaidah, ana sing sasi Rejeb kapinujon kanggo grebeg merti Rejeb. Iya. Memperingati Rejeb sekalian kanggo merti desa ujube Rejeban. Iya. Ngono ya, Mak. Dadi kabeh iki disinau sejarahe ben ora mendo bertahan pada posisi masing-masing. Iya. Nek peringatan Isra Mi'raj kuwi tradisi sing ana ing Indonesia, luar Indonesia mbok menapa ora ono. Nek tradisi Mataram Islam kuwi Rejeban. Budayane Mataraman, syariate agama sing tak sebutke mau. Iya. Mula aku kowe iki saya tuwa iki sane dadi penjaga marwah kemataraman. Iya, ora sawerna-werna. Munut karo jaman kelakone saiki apa-apa kuwi oke-oke ning nguyak gebyar. Brebeg nang kuping, mripate weruh ting gebyar, ning nyawane ora ana. Mongko Mbah Kyai nek ndonga mesti ilang rugi. Roh dari sebuah acara sing ana iki roh acara iki. Arep pasubane ning kono roti ora mungkin roti panganan enak-enak iki. Akhire ndonga kanggo sapa kuwi ilang rugi. Bakal ndonga ora duwe panganan enak iki duwe sing penting panganan enak. Ilahi bumi
Lah mula monggo desa Jelok yang sudah mengeluarkan biaya boten sekedhik sing sampun pirang-pirang dina menguras energi, aja kelangan rohnya sing digoleki. Roh daripada merti itu sendiri, roh saka grebeg nek grebeg dhek Kasultanan Mataram kon. Ya awak dhewe merti. Iya. Lah nek tradisi sing nang dhewe keagamaan jenenge peringatan Isra Mi'raj. Iya. Tradisi Mataram Islam merti ya apa? Iya. Kirap merti iki yo kirap sing ngolah roh merti. Sing beriadah ngolah batin jenenge kirap merti. Nek arep rame-rame dadeke karnaval. Oh. Karnaval yo dhewe, kirap merti yo dhewe. Apa padha-padha wong mlayu iki wong tebel karo wong uyak maling kok beda to yo. Padha-padha wong mlayu ki mlayu balapan lari karo wong mlayu mergo selak kawanan yo beda to yo. Mula kirap merti iki kirap riadoh utawa kirap mengolah suasana batin. Nah wong kaya awake dhewe iki jenenge wong munjung donga marang leluhur, memetri marang cikal bakal ki landhese katresnan. Wis titik. Kaya ewo digawe munjung Pak Lurah mergo kula ngaturi katresnan